Jadi Jepang pikir. Dasa 10. Pada saatnya kawan dibayar ini kias. Purwakawitan Cukup dapurnya kamu berja. ingkang dados bubuken ingkang dapurwaning carita lian-lian kang wonten ing nagri Pelawangan Pringgendani Duduk gawannya pendangkor. kang kasebut tanah apunjung pasir wukil Lojinawi Kertara Harja panjang dawat caritane kunjung dhuwur wibawane sang nata pasir watese samudra ukir pagunungan tanah kang rame ngadepaken samudra nyingkur miring Lojinawi kang sarweng tinandur dadi Agak senggak pengeno. Ya. Kertara Harja murah sandang murah pangan aman tentrem ayem negarinipun panjenjing raja ing nagari Pelawangan Pringgendani sang raja Anem Raden Gatotkaca miyos ing Padapagung Nagri itu beli gini nih ninggi dateng Resi Gading Gilang Gampar Kencana kalau coba suka angin ing singgasana Ratna Sesmekan Babut Sutra Bugru Dewangga